Buat para panitia, Bunda Satria sayang senyaning Taiwan, Bunda Satria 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 sayang senyaning Taiwan, Bunda Satria wong garang pirang-pirang sing ganteng ya ora kurang, tapi cuma sampeyan sing gawe kula terlope-lope. Siapa? Nasi gondore, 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 nasi gondore. Ante wong rayu, yen kula ngomong I love you, tapi langkah sing mampu, sing gawe kula tercandu-candu, mung cuma ayang sing gawe kula kedanan, mung cuma ayang sing rasa disayang. Oh ya Satria, Bunda Satria, Bunda Satria, Mama Satria, Mama Satria senyaning Taiwan, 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 Mama Satria, Mama Satria, Mama Satria, Mama Satria, Mama Satria, Mama Satria. Ake wong lanang sing tegar pada nawarakeun cinta, karena langkah wong ning alamnya mung cuma ayange kita. Hayai Sanu, Hayai Sanu, Hayai Sanu, Hayai Sanu, Nasunu, Hayai Sanu, Hayai Sanu, Hayai Sanu, Hayai Sanu. Ake wong lanang sing tegar pada nawarakeun cinta, tapi langkah-langkah wong ning alamnya mung cuma ayange kita. Ayang anggun dan sepisan. Mamanya Sandi, mamanya Sandi sayang, wong gagah sari emang. Nasi gondore sayang, nasi gondore sing gawe kula terlope-lope, cuma ayang sing gawe kula kedanan, cuma ayang sing rasa disayang. Mime Putra, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Sindro Taiwan, Mime Putra, Mime Putra, Mime Putra, Sindro Taiwan. Mamai Anis, Mamai Anis, Mamai Anis, Mamai Anis, Mamai Anis. Nah, ayangnya Sarah.